Pilih cucu Ika mau pilih cucuku. Ya.
Nyolong viral ke teman jualan. Mau tuang sana beri rumah. Jessica. Kowe iki bisa main doang ngene lho. Aku pengen dadi anu. Dadi Penonton. Aku pengen awal bolane wong pawon. Oh, iso. Kowe iki bisa main ngene sampe nang Bali lho. Lah kok turun kono. Ning kene masyarakate nek loro. Lah kok iso. Sing iki wong seneng guyu-guyu. Heeh. Si burine. Wae guyu. Anake nangis. Kowe ora roh anake nangis nyapa mereka demi teko. Omongnya anu. Terus anake nangis.
guyu. Iya, anak nangis, bawain guyu. Aku ya cuma iki lho. Anake nangis karo aku. Ning mboke guyu. Roh kowe. Muni karo nang. Piye? Garangane kok manis men ngono. Manis kok opo? Dek sing anake muni. Dan nangis anake muni. Piye? Oh iya mah, garangane karo sing nang omah kok ganteng garangane. Karo sing nang omah apa? Apa? Ketek. Wah, iya. Aku ki maksudku rene iki tak critane nyabet Gus. Ngapa? Hei, jangan siapa? Jenengmu sapa le? Nama. Apa Rizky? Jenenge Gus. Panji. Panji. Le, anak sapa kuwi le? Bapak namanya siapa nih? Kau tak sama nih. Kamu kok kuwedel maju ke depan. Namamu siapa? Ibrahim. Ibrahim. Bapakmu namanya siapa? Solikin. Sopo? Kateno. Aku roh gue wi. Kuwi sapa? Bunuh. Buta. Buang kali neh. Iki juta iki jenenge Ibrahim Beton, Gus. Hah? Beton Ibrahim. Iya. Lambine jenenge Beton. Kamu kelas berapa? TKA. TKA. Duit karo jajan pilih di. Ini duit. Bocah iki pinter kabeh. Kowe pilih cuma iki kan. Bocah kendel ya kok. Kowe tak tekoni kanggo seksi masyarakat mudir iki. Masyarakat Brau kowe kudu iso jawab duit karo jajan pilih. Duit. Lek oleh duit iki apa? Kan. Padha wae to lele. Ya ramah itu. Yang saya bapak-bapak ibu-ibu dan delok ini kono kowe warisan lho. Maju rene mriki mboten napa-napa. Kok sing duwe gawe dhewe dhewe ya. Pirang. Ayo Gus. Mas Heri. Seminggu akan dapat nih.